Oh. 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 Iya, Bos. Gedahne kan ngomong. Nyolong otak terus nyelok ki kudune. Gak kok mengidir gak apa tau? Nyelok ki ngweni apa ta? Apa gak ki nyolong otak. Iki apa iki? Lah jar tiba apa wong aku gak duwe apa-apa kok. Pak Boy kejutan jen ke dieker-eker cangkeme. Wong sing fokus koyo kakakku. Enggak lho, kakakmu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Dukawan Channel, Bos. Jadi iki ceritane. Di to pakete? Paket apa to, Pak Dik? Paket ember lho. Pohnya po, unboxing. Dibaca dari siapa? Iki pengirime iki teko Gapura Trendy, Bos. Kok Gapra Trendik kuwi lho. Iki lho pengirim Gapura Oh Trendy. iki anune jeneng tokone iki. Jeneng tokone. Lho. Penerima iki, pengirim iki. Lah ya iki pengirim iki jeneng tokone iki. Penerimane Mas Tember ya. Wah, iki. Bos. Oke, terima kasih, Bos. Terima kasih banyak. Sebentar lagi. Sementara ya. Jadi sementara terus oh. Dibuka, di unboxing. Oh, wah. Ya mudah nyetil lagi kok. Lah, kok diceblok ya. Grogi, Mas. Grogi. Ukurannya apa, Po? Apa tulisannya, Wi? Stres apa ki? Oh, Mas. Sing guri. Oh, iki lho apik po ki. Apa dasar tiga po? Nyetil apa? Jadi gue unboxing paket, Bos. Gue pengirimnya gak enak, pengirimnya mau tulisannya anu tok, produknya anu. Pas no. Pas nyetil lho, Po. Ini, Bos. Oh, wah. Terima kasih, Bos. Terima kasih, Bos ya. Oh, wah. Gue sore kudu langsung tinggo wing sore, Po. Ki langsung ketanggu kata cepat kok. Langsung gawat cepat ya. Ayo David, kesan David. David. Itu Thomas. Stromes. Stres omes. Loh. Wigo. Aswigo. Apik, Bos. Ngeri, Bos. American Trendy. Amerika trending. Halo. Piye to ki? Piye to, Win? Itu Kok lamas piye nyapa to kok lamas ae wi. Itu. Info nih, info. Pun piye? Ya Bos tadi bar ki. Cak sepil proyek e, Pak Dik. Sepil tukang isik. Oh, tukang isik ya? Oh, Bos. Tukang iki Bos Udin. Butuh apa-apa, Bos? Nek butuh apa-apa ya? Apa ki nek butuh apa iki lho. Nah. Baking kok terus piye Mas Din? Ukur kayak geladak. Terus. Kayak geladak, Mas. Kene. Ya toh. Heeh. Mau gedek keliling, kasih plafon, kasih pintu. Ada jendela-jendelanya. Pokoknya sip tadi. Litor mening. Lagi wis dadi tenan gak lilian tenan cacah ki engko langsung pindah rene omahe. Makane engko cacah ki ben betah nek dolan rene iki, Bos. Terus nek rene sang bantal, sang anduk. Alhamdulillah. Wis pokoke nang kene. Jare pelaponan lho jare. Lapore, Bos. Lha iki salah lho, lha iki nek bocore piye? Tapi ki ora bocor nek udan. Enggak ya. Enggak. Masa yo pelapon. Kowe gungro nek udan deres. Tapi Ayo, nek ngombos. ngene terus kelilipan piye nek gak diplapon? Gak iki di PPC plafon PPC, Bos. PVC. Nek lampune lap-lip kok nang jero room lho kae. Gak lah iki terlalu iki. Terlalu piye? mewah ya, Bos. Ketok ketinggalan iki wis Gak ya. kaya wong apa ae. Yo, tapi estetik po. Iku ndelok papane lho, kabeh iki didelok nggone to. Didelok gone ya. Iki ngono wis dadi yo nek karo hotel sing Bintang Ya percaya, Bos. kadoan to, Bos. kajuan ya. Saya cuma nek lampu lap-lip iki kaya piye ngono lho kelesane iku. Lah wong ki lagi ngene tok ragate pedet sitok lho, Bos. Udah citok. Natural kabeh. Kayune akan pengkoh. Kudu diimbangi. Ya lho. Ngono, ekosistem kejaga keseimbangan. Ngono lho, ya kok Tapi ki ya wis ngene kitok gedek wae blabak terus pinggir-pinggir ngono tok ya Mas Din. Oh, nek iku-ikune, Bos. Tinggo maku gedeke sing pinggir sampe-sampe.
Tunggu nek lawange barang. Lawange nek jendelane nek perlu dikei AC, Bos. Lah iki engko nek gak diwet ronda kan Bos B kok iso munggah ki engko. Halo. Iso. Iso piye? Ki dhuwur iki. Bos B ki gerbokonge wis nyampir ngene ya. Oh. Akhir bakal nyamper sih. Jere. Ngawur ya wong-wong kuwi. Tapi kuat Bos iki, terus kuat. Wis tidak wis gak bakal jeblok iki. Wis kuat. Kayune ya lo ya. Tapi mentul ora lho, Mbak Negak. Ya saiki urung dikei kuat-kuat Bos iso. Oh, kudu wae kuat-kuatan. Bar ning ndi ta po? Ntar lagi sik, pamit sik. Arep balik. Pasti masuk saya. Lah ben kok yo balik pisan ah. Lha iki pedal bukan kok. Gak balik rene. Yo rene yo. Oh rene ya. Wong karo dulu. Oke, ya Bos. Oke. Cek mentul Duh, berarti engko ngisor siwe cagaan. Nah, sing kene ora. Iki lho atas iki lho. Dip, wae apa cagaan? Wah. Wat-wat, Bos. Iki gonti wae terbil barang iki. Tebel lho, Bos. Niki ganti terbil kene. Wah. Heh? Masa? Yo, anti badai iki. Untuk saidik apa? Ya yo kene cek urung, kene kan anak cagakne. Oh, yo iki. Yo iki nek ganti wae cagak yo mentul. Kenceng. Ya, Bos. Pondasi. Pondasi, Bos. No, Bos, ceritanya, Bos. Iki berapa persen lo perkiraanmu? 30. 20%. Soalnya cek kurang cek oke. Cek urung gladake barang, gladake mau gung dipasai. Gladak. Terus labake ngarep-ngarep. Lapor barang kok sini. Dipadik. Hah? Dipadik lapor barang. Masa tip lapon? Jelas ngalah le rumah. Kok kontainer lho jadi. Berarti ditutup berebut no. Iya. Iya, yes. Lagi. Wis jelas Kak, anu tenan kingko. Anu. Tak turuni kok kene nek mulai kebengen ngono. Lek muji. Kingko diplapon barang. Iya. AC PPC kok. AC PVC. AC PPC. di AC, plafon PPC. Lah lawange. Lawange model pintu. Ketenan purata aku jan. Lawange iki model pintu. Model pintu piye? Yo, lawange model pintu ngene. Piye ta mujak iki? Lawange ya pintu lah kok model pintu piye to? Pintu lawange iki. Terus apa neh? Kusen kok gawang. Loh, Win, cekel Win, iki Win. Aku jan jublek aku ngrasakno. Gak iso. Semono Bos, untuk hari ini, nah masih banyak sudah menonton. Juga, masih terima kasih. Tapi ini perkiraan berapa persen, Pak Tukang? Pakai 40. 25. Lawenan. 25% Bos. Jadi cik kurangnya oke. Cuk litur barang. Masa dipelitur barang lo? Yo tau ben kerasan sing Oh, clear barang. Iya lho. Cik urung kabeh Bos tibake. bantal. Tapi perkiraan dadine berapa hari lagi? Ya nih, bahannya siap kabeh nek dadi to. Entar dadi ya, dua hari. 2 hari dadi. Dadi nek 3 hari. Nek garap Bos, 2 hari Bos. Tapi terus ngojo kalau garap. Alah tekone awan-awan terus lho. Aku jan kok. Akhir jam 1 lagi do teko ae. Itu aku ke jam 12. Ora di kancane. Ya lho. Kayak aku. Lho lho. Endi lho? Ndi ta aku teko jam 11 jere. Gak tau isuk tekone. Semprot. Nyemprot ya Bos. Wis ngono. Terus hari ini terima kasih banyak sudah menonton. Terus sangat menemani pot. Wis pokoknya ngono.
support terus itu peranaan seperti kita biar semakin mumbul. Saya akhiri gue tetap berbeda ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Cerit.